Rasanya iki gak bisa man. Apa penak ingin iki? Apa dia nomah mondok yo? Tak deloke mari ki sapa ora gelem jak mokel. Aku mau ora sahur dari kerinan. Jam siji. Coba lah paranane wis kok diam ini. Ayo, yang ini cik gorong tangi resek yo. Tadi jak mokel cik turu. Ku gawe wis. Adi. Oh, saito nih. Tangi-tangi ngono lho. Mane ku. Ngene wong enak ngipi ta nih. Apa sih kon mrene? Karo nang enak turu ta kon ubrak-ubrake. Enang sampeyan jadi golek tegan. Ngwelak aku. Aku mah bengi kerinan ya ora sahur. Aku yoi padha arep digugah bojoku mah bengi. Kerinan. Tuh tibake padha air iki kok iki. Ayo wis, nang sawah wis. Ayo. Dolan ndi budinge? Oh iya ndeng lali aku ya. Klintuh sampe niku. Kuwe aku iki jadi. Kalau mit tek mbah gitu. Ya kok. Kabeh ki tek mbah lah. Gua wis ada PA. Iya ayo. Dia di. Wis ngadinya wis iku kena padha kabeh wong tek mbah. Lah wis apa nek oh? Ora butuh, masih ngejak sopo? Ora kabeh ati aku jadi. Padha wong sing ngejak mokel ya kon kok. Lah apa? Kowe ora kenal lah. Apa nek wis? Peneken
dilungkas jebul parine wis. Lungkas yo panen. Iki opo ngene iki mancep nek ngene iki. Dah. Sopo tangkrongan nek kono? Hei, donyane sapa kon pek iku, he? Oh, kurang ajar anak sapa kon? Loh, pada sampean ta, Bade? Kok carane tak baik. Ngomonge yo menek aku. Anjene kon ambek iku padha ae, padha dene kon. Kuduna. Anu Pak De, sampai tekan nek loro ae wis rame. Hitung-hitung sedekah mumpun wulan poso. Sedekah ya di kono, di masjid, ora di kene. Mau di kene ana sing duwe ora pamit-pamit, ora omong-omong, ya maling jenenge. Poso-poso nyolong. Ya weh lek ngono. Saiki gak apa-apa, meneh-meneh kondo lho ya. Tambane sitok lek ngepek, kok tak gawene buka mbek wong-wong di rumah. Nggih, Pak De, semutene sing kathah nggih. Matur suwun pun lek sampean kon ngepek. Oh, tak duwe sapa iku? Ini lho, iki lho ngono tegan, iki tegan. Cocok iki kanggo bani putih. Ini tak iki. Seger. Oh, ora melok menek disiki ae ngono mangkon menek emo. Sik. Bu, segere rek. Wis suwun aku tak nutup penggaweanku sik ya. Oh iya ya. Iya tak suwun ya. Ono kelane yang panen kan lagi ruwen. Waduh iya. Parane. Warnanya Ono tegane. Lapor rek. Kilo. Tekan, kilo pecan karo situ. Karo ding. Jan. Ono wong kok karo sing poso kene rek. Aku ngaku maneh cak mokel kok. Apa ta sing nang dosane? Berarti apa maneh omah bengi ora sahur. Awanen Padha gak ngono. tegane sapa colong rek? Lagi. Tenang ae, wis ta lanang pecan. ono wonge.
dua. Cek cancuk kudu guyu. Si Wira tau cuti koyo cangkem kok kaku kabeh. Aduh. Jam piro sih iki, Dek? Kok wis awan ini? Potong. Oh ya, orang nggak no ngomong kira berguyu, ya pegang. 3, 2, 1. Ayo, ya meni Maju, maju beri. Kayak terakhir nggak sih kok ini. Guyu. Si, refleksnya pas aku main. Aku posisi langsung. Kenapa sih kamu ini? Anu, ayo mau kelihatan. Langsung ayo bok. 3, 2, 1. Mana? 3, 2, 1. Wah, nasi can ganggu orang turu. Ada. Sampai lagi dulu jadi. Si rek aku lali ngomongnya. jancuk. 2, 1. Sodako ya di kono, di masjid. Orang di kene. Riko kok Mas Rom mendek saya goblok men saya aja nuruti iki. Arek ngadeg mang Riko ketok mendek kene Mas Nore. Oh, landeng gendeng. Kono ada kok di aku ya duwe ira-ira di. Lah iku Mas Rom modone. Arek dodok aku mang aku melihan. 3, 2, 1. Dengan sopo colong rek? Lagi. Opeling dia ngono. Lah aku ora katut to, ngono iki melok kok anu cerek.